sing kepareng nyekar. Mbak Tatin, ayo jumeneng mangarep. Wis wani sa ora kepruk. Ora wani iki aku. Awak delene kene Mbak Mimin iki nggo kowe wae. Kok aku bareng sing ganas tok pasrahke. Yo iki medeni yo iki. Iki ora ketoke pasuryane sangar ning atine lembut. Sinden nek sikile papat kuwi coba gagan. Kok sikile papat? Lah lengen tak kira nek kempol. Masa resa bedake sikil karo rengen. Ayo tanganmu nang ngene kaya kempol. Iya. Kempol nggo ngantil ya iso lho. Modaro. Ora melu aku. Sama sing Sing tak unekke iki sapa? Sing kan pedal sapa? Sing tak unekke iki sapa? Siapa sing ngonekke Mbak Tatin to? Ora kowe kok ngunekke aku modaro iki. Kowe sesuk arep duwe-duit ora? Ya arep lah, masa arep duwe-duwe. Ngunekke juragan kok modaro. Nah aku modar kowe arep nyindani sapa ayo? Oh iya bener mampun. Ya wong iki parane arep nang endi? Lho ayo nek rak sesuk. Iya. Oh ya isim butuh. Lah jenenge aku lagi medun wis diunekke lho nek Lisa ora. Oh ayo awak ki nek sinden ki nek gegeden tak ya ora apik to. Sing muni sapa? Samangen sinden nek cilik-cilik ngene ki rak ya apik-apik to. Gedhe ki ya ora sah kabeh. Lah apa aku? Maksudnya ora kabeh kan sing kaya sapa? Upama kempol ya kempol to. Kempol to. Pupu ya pupu to. Aku gedhe kowe iki kabeh. Padha bali nggone dhewe-dhewe iya Mimin Ces ki do ora dong Mimin ngeces ora kok Mimin nggawa kanca ki ora Kula bareng ajeng ngadeg pun mboten semangat kok jenengan ngendika ngaten wau pripun ngendika wae iki bayarane mbengi nggo nomboki saiki apa ya tegel jenengan tombok kok aku ngarani nampa gaji sampean pun nonton rak ya mekewu to nek ngoten niku rak ya mekewu to nyanyi ngendika nek ngarep ngendika nek tombok menika saka panjenengan aku ngantek nampani kok ya Allah dineleng Mbak sampeyan kaya pambudi ning badan wis badan dilungke nek ngantek dilebokke meneh ya bangeten wah bangeten kaya ora ngerti wacake banci aku iya kadang kalau nek sepi 20.000 ditampani kok niku mboten ditampani niku dienggo egoh liyane ngoten mboten nampani niku. Matur suwun. Wingi wis bantu awake dhewe wis teko, ya arep tak sangoni melayu klepat mlebu mobil. Lah saniki nek niki sampean mboten nampa. Nggih. Niku sampean wis pamer karo warga Gayam. Apa Mimin ki wis cukup? Apa Mimin ki luweh? Lho, niki tresno asih kok warga Gayam mriki. Oh ngaten, nggih. Dados kedah kula tampi. Nyampani nggih. Dene nggih alon-alon nggih wong wedok kon nyak-nyakan ngoten mboten kelakon sih. Nyun sewu sih. Temlek karo geget lati. Wah, geget lati ora. Nggih. Mit sewu sih. Nggih. Astane ya salaman sik kok ya kaya gila. Apa nyanyi gol kula ki najis ngono apa belar ayo. Kenceng. Ora canggo uwi-uwi. Uwi-uwi apa?
Wong sampean pun. nggih, ayo. Oh sampean wingi dolan tenggen kula pas kula wayangan niki terus nglithak ning joglo sing wetan ngono kuwi ucul klambi. Terus ana sing ngomong, "Oh, Mimin ki lanang tenan jebono." Lah kula diawali yoga-yoga jenengan kok. Yoga-yoga jenengan ki garwane sayu-ayu wis ketunggon. Lah Mas Keswani ketunggon bojone bareng ndridis aku ning kamar mandi ditututi. Nek ya mung nututi ngancani, mboten nika-nika. Kuwi ya niat tenan, ya. Nggih bakuning sedya nderek pingah nderek ndedonga merti dusun warga Gayam mriki mugi-mugi anginipun pados pangupa jiwa paringi lancar tansah pinaringan sehat walafiat tebih saking godha rencana sukerta ing tembinipun kanthi manggih rahayu amin amin bingah tanpa upami nek nyantika dados warga mriki nggih kula harus mengakui nek jenenge paribasan uwit. Nggih. Uwit niku kuwate ora merga pange, ora merga godhonge ning uwit menika bisane bakuh kukuh merga oyote. Nggih. Lah, oyote. Kula saged kados ngaten menika salah setunggalipun merga pendherekaken panjenengan. Matur suwun. Lah, gandeng panjenengan warga Gayam sak menika dados kula ya klungsu-klungsu melu udu. Nggih. Nggih, nderek bingah nderek ndedonga ugi kejawi menika ya nek pengin wargane sansa gulup rukun menika syarate wonten sekawan. Apa, Mbak? Pacul. Pacul ki apa? Perkara papat sing aja nganti ucul. Nah iki kula nek sampeyan ngenten iki kula seneng. Niku tegese pripun? Perkara papat sing aja nganti ucul, wong urip ning alam donya kudu siji bekti marang Gusti Kang akarya jagat. Siji, loro Jumbuh karo kadewasane piyambak-piyambak. Nggih. Angka kalih bekti karo wong tuwa. Merga wong tuwa kang dialari kula laren panjenengan ana ing alam donya kanggo lumantar lantaran tiyang sepuh kekalih. Nggih. Mula sugih mblegedu samaladu pintera sundul langit ora bakal berkah lan barokah yen kowe nganti nglaleke wong tuamu. Leres. Umpamane wong tuamu tilar donya ya dongakno jumbuh karo gegebenganipun panjenengan. Ora kok wong mati ra tekan dongane mboten tekan. Ingkang ketiga bekti marang guru. Menika guru. Angka 3 niku wae. Nggih, angka 3, angka sekawan menawi sampun kawangku dening garwa kudu bekti marang bojone. Aja terus bareng di bojo wis uripe mapan terus kokean srengat menika aja. Kanca-kanca sinden rumangsa kayane wis ngungkuli garwane aja kokean wiraga, sak madya wae. Betul, nggih. Kaya kula ki Nggih. bareng saiki wis kondang duit ya wis paribasan ora kanggo, kula aja meneh karo bojo kula. Karo wong-wong niku wong kula beteni bojone wong-wong niku kula beteni kabeh kok ya. Saking kula niku nek mung bekteni wong siji ora marem. Dadi sapa-sapa sing butuhke kula bekteni. Niku ora perkara bekti ning gragas. Iya. Kok gragas. Kok bojone wong barang dibekteni. Saking kula pengen paribasan kula kira tumindak becik kurang. Dadi sapa wae sing pengen anu kula labui. Nggih. Niku wau pacul. Pacul. Nggih. Perkara papat sing aja nganti ucul. Oh, nggih. Ning kadang kala ngoten niku sok dianu do dipaidu. Dipaidu pripun? Kadang ngopo dadak ngono apa-apa kuwi aku iso dhewe apa iso dhewe. Tanpa usahaku aku ora iso ngene iki. Kadang kala akune sing dijokke. Nggih. Monggo kabeh mau ora bisa urip dhewe, tetep mbutuhke masyarakat tangga teparo kadang pamitan kang nyengkuyung. Leres. Nggih. Nah, dados merti dusun menika kagem ajang silaturahmi ugi Bapak Ibu ingkang parang rawuh sesuai dengan hadis Rasulullah dari Abu Hurairah. Wah. Niku. Lah niki silaturahmi nek ngelengke nglumpukke ngetine mboten nanten-ngeten kula nggih. Paribasan angel mergo repot ya Mbak ya. Niku wau diteruske niku wau. Sesuai dengan hadis Rasulullah dari Abu Hurairah. Nggih. Sok sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir mongko mulyakno tamu. Dadi kula niki ya tamu dimulyake alhamdulillah. Nggih. Sok sapa sing percaya marang Allah lan hari akhir mongko gelemo silaturahmi. Oh, leres nggih. Dados dalu niki pun kula niati silaturahmi. Oh, dadi mboten duwe pangarep apa-apa. Mboten. Nggih niku amplope balik. Lah pun budget mangulungke kok ya jenenge jangan gue wadal barang kula iki. Mboten nggih. Panjenengan di wonten rencange Mbak Mimi. Sinten menika Mbak?
sing dikersake warga Gayam ya kuwi Mbak Elisa Orkaros Alaso. Oh iya. Oh kembaran kula. Nggih, ya wis meh mirip. Mirip ngoten. Ya sa jumeneng sa. Lencire ya padha. Klintang numaan dong bel klingklong. Kraya-kraya saeka sangkan tolong lagi kadang kandinya semangat diringati bulangan malam bapak hilang sabar hatiku orang sumpah orang cemplak umat yang goyang semangat. Masyarakat Gayam niki Sugeng dalu kula nuwun sami-sami. kok rung dijawab kok sami-sami monggo sik matur nuwun akeh kowe sami-sami. Oh, kula nuwun sami-sami monggo. Nggih nderekaken Ki Sena Nugroho. Nderekaken. Ki wong loro kembar malah do antuk-antukan. Iya. Sing siji wedok tenan, sing siji blesteran. Ya ora apa-apa ya, Mak. Mbak Elisa ya diaturi supaya ngancani Mbak Mimin kok Mbak Mimin ranti kanca. Oh, ini Mbak Mimin. Mbak Mimin. Mbak Mimin iki gawane Pak Manman kuwi. Ya ora gawane pamundutan panitia. Oh, tak kira gawane Pak Manman. Melu dodolan. Mantok sapa-sapa nggawa aku ya itu. Oleh. Itu. Melu dodolan salak. Karo Pak Manman. Apa iki gege mantane kuwi mau Pak Jumar iki ya. Mantane Pak Jumar. Kok rumah saku kabeh tok tawake nggo aku to. Lah Pak Jumar mau entuk apa anyar sing umure 327 mau lho. Pira? Pira, Pak? Mau kan entuk bojo anyar Pak Jumar Pak mau. Jumar itu bojo Umure pira? 327. Pira? Kok 30-an apa komen? Nek 3 ki 30. Yo, Nek 27 ki 27. Dadi wis beda. Oh beda. 37. 37. 37. Kan dosa 27. Nah, ra nguriku. Iki umure sing 7.000 iki. 43. Iki mantane Pak Jumar mau. Ya ora mantan, ya mung kejadian pisan tok. Oh wis pisan. Pisan Terus tok. wis. Kapok. Sing kapok Pak Jumare. Oh ya kecil kok. Kowe iki ora ngerti kok ya tok omong-omongke to sasenengane. Iki melu mau Kuwi hoak jenenge. Hoak, iya hoak. Nek agek pisan ki jenenge urung padha ae urung krasa. Doro. Nek bola bali ngono ki lagi disebut affair. Oh, kudu dibaleni. Ora kok kudu dibaleni ora. Ya iki neng kampungku sae iki. Nggih, derek mangayu bagio. Ya sesuk nek wis bubar ya mulih ora sampe tak ngenteni apa-apa. Lah? Iki sambetong. Apa? Sambetong. Sambatan. Yo sambatan. Heeh. Ki bacane banji ya. Basane banji tok gore. Sambatan. Sambatan. Yo lah jelas ra apa-apa dingko warga kene kok. Ya, Yo sip. silaturahmi. Ben seneng kabeh, terhibur kabeh melu seneng ngono lho, Pak. Iya, wis pokoke ora usah ngarep-arep duit. Oke, ra apa-apa. Sesuk aku njaluk paseno wae. 5.000 lah minimal ganti bensin padake adoh Lah, kudune ya dipikir ya saya. Iya, bener. Sambatan ra apa-apa nek bensine kudu dijali. Njaluk. Iku sik to. Sing jeneng seni iki ya kadang kala sok dienggo golek duit, kadang kala sok nggo silaturahmi. No, aku wis manggon ning kene, nek aku nglabuhi piyai kene ya kowe melu nglabuhi piyai kene. Wong nek piye kowe ya mesti tak bayar, nek payu kowe mesti tak bayar. Dadi ora usah dadak ngersula. Ora gresulu. Lah tok ngresula. Lah tak balik ki ning Sulawesi dadi kere. Ampun, Pak. Ya Mulane ampun. kok rasa dadak werna-werna. Apa melu mimin ngono, melu tetek ning bogem ngono. Melu aku piye? Ora apa-apa, ora apa-apa kowe ra kira. Kowe ger nggo pancingan tok kok. Kowe nggo pancingan kledang-kledang, lu eksekusine tetep aku kok kowe butuh. Ngono. Yes.
Walah ora apa-apa ora kelong kowe ra dosa. Kowe nggo pantasi pameran ngene maju mundur. Maju mundur cantik, cantik maju mundur cantik. Ah kowe ngono kuwi to. Ngono. Kok nek cedak singkirke. Aku langsung aku sing tawa. Lah ngono lho pisan. Strategine ngono. Strategi marketingnya kaya ngono. Hei, kowe iki do rembugan apa? Kon tetek-tetek mau lho tetek. Apa? Tetek-tetek. Tetek. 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 Iki tak kandhani. Aksara Jawa kuwi ana TH karo TETA. Nek Teta. TH kuwi tetek. Tetek. Kilate ditekokke munggah tetek. Tetek. Iki tegese Tetek. tenguk ning pinggir dalan. Nek ora nganggo H dadi tetek. Tetek. Tegese apa? Susu. Itu dolan susu. Oh, lha yo alah. Susu sing disuwek kuwi lho, susu sasetan kuwi lho disuwek nyewunan kuwi. Oh iya ya. Nek sing susu sing ora nyewunan kuwi jenenge nenen. Ya ora dicecake. Kowe iki wong Lho, nika lho, kan wong Sulawesi ya kudu dikandani. Oh iki aja ngantek kleru, nek kleru karo kancane ada pemaafan, aja paribadi iso nampa. Nek ngantek lemu kleru ngomongi karo wong sing ora paham rak ndarani kowe ngino to. Yo bahaya. Nek ora tresno ora tak kandhani. No bener. Oh berarti bener Mbak Mimi Lah yo ini. tetek karo tetek wis beda. Beda. Oh ya, berarti kowe iki tetek apa tetek? Aku anu tetek. Tetek. Yo, Pak Seno seneng tetek apa tetek? Aku ya seneng iki nek seru bojoku krungu. Seneng sing endi tetek? Seneng sing tetek. Tetek yo Ah. ngopi-ngopi. Iya. Tur bedane kaya loro karo loro. Loro. Loro ki angka Kalih, loro. kalih. Nek loro ki sakit. Loro Ya, sakit. kaya turu karo anu turon lah. Oh, Turu karo turon. loro karo loro. Nek turu ki bubuk, nek turon ki agak liep-liep. Oh iya, nek jero karo jeruk ya beda jeruk. Beda. Jero dalam. Dalem. Jeruk Pak, Jeruk. jeruk kuwi Buah. buah, duron, turok ya ana durok. Turon. Turok. Pusing aku malah aku sing dosa Garu. ora bener. Garuk ya ana garuk. Garu. Ngene, garuk. Garuk ki ngukur. Heeh. Aku ora melu-melu lho iki nek tekan kono aku ora melu-melu lho. Aku wegah, aku iki nang kampungku ndak dikira aku ki trocoh ora. Garuk ki Mimin kuwi sing cangkeme marah-marah. Nek garu ki peralatan kanggo kadang tani. Oh iya sing ngene. Nah. Ya wis ngerti aku Wis ngerti sithik-sithik berproses. Ya jelas. Ngamsu karo aku nek karo kono sok dijlomprongke kowe. Bahaya ya Pak Seno. Bahaya nek karo aku wasis ngono aku aja nganti njlomprongke malah tak pernahke nek. Ya wis saiki nganu kowe melu mimin wae. Melu Mbak Mimin. Heeh, piye? Oh, tetek kuwi mau. Batine gedhe endi tetek karo nyinden? Batine gedhe endi tetek Yo karo nek duwite nyinden? akeh nyinden. Oke nyinden. Oh ning kala mongso aku ya sok kumat ning nggon kuwi ya piye. Enak wong ngono kuwi dodol. Ora apik. Sik. Ya. Iki Mbak Elisa ya karo nembang mengko ndak wektune Nggih, nggih. wonten panyuwunan saking Boyolali. Cik. Kula penggemar saking Boyolali badhe nyuwun gending kadung tresna dipun bawani garap alus lajengke sragenan. Gending punika kakintunaken kagem sedaya pandemen budaya klasik khususipun wayang kulit. Matur suwun Mas Yain Boyolali. Oh iya. Ya ngono ya Mas. Tanggal pira nok sira awake dhewe sowan ning Penggung Boyolali? Oh iya, eneng jadwale. Maret ya. Maret kita iya nak. Iya. Derek, Heh? derek. Kono ki nek ana banci dadi pagebluk. Nggih mboten nang Penggung ki nggon lore Pangkalan Banci kok lor terminal Boyolali kok. Ya kula paham. Peta ngoten iku kok diapusi. Kowe karo reoni ya arep reoni. Oh, berarti sampean wis tekan riko-riko ta? Nggih pun lor terminal Boyolali niku Penggung niku. Nyang-nyangane tekan pira ning kono? Alang 20 wis mentok. Wis pol mereka. Wis, Ya Pak. boleh hewu. Iya kuwi melu mimin 20.000 gelem rasa. Ora apa-apa sing penting bahagia ya Pak ya. Nek kowe nyindan terus telake iso lara. No. Ora lara, alamu kulit karo kulit ora apa-apa. Wis to, wis. Wis. Gulet karo gulet ki piye? Kowe kok muni aku melu 20 ora apa-apa ning bahagia. Berarti selama iki melu aku ora bahagia.
yo bahagia lho. Akhirnya kok muni jarne kowe melu kene kepepet tuh Ya, mbak piye aku kudu melu ngendi ya? berpekewuh ngono kuwi jarne melu aku wae dengan senang hati laris manis malah idola kowe Enake kulit karo kulit mau ki kepiye? salaman iki lho Nduk salaman lho tak tambah Salaman dibayar. salaman dibayar Ayo penak kene rasane tok sesuara. mung salaman dibayar kowe melek songi bedetet ke jam Dadak kene loro surone lorake. engko kudu dandan Dandan. pikir kulit karo kulit 8 jam sedelot. sedelok banget Ayo iki penak berarti 20.000 sewengi Lah, pirang menit ping pirang jam yo. dari pirang-pirang jam ala kowe mung salaman Salaman. Oh penak. ning salamane udu tangan Lah, apa sih sih? ala aku tak kandhani tak WA Nganggo PA. wis kono melu mimin kan. ora yo kok Ora kadang kala sokel. serawung karo aku karo Pak E dibagi Yo dibagi. ayo nyuara Nduk Ya, Udah. kadung tresno, Mbak. Oke. Elisa. Ya, suarane apik. Nah, iki. Rinoso saya ngelela Wah, ya bawane wis anyar meneh pancen cah sinau terus. Rinoso. Kerupuk rinoso. pakai rupa wayangan kang hangraridu Barko Pontianak tak tututi kok malah kowe langsung uncat pindah ning Banjarmasin. iya ya Kowe nglungani aku apa pancen dibujuki kanca-kanca men aja ngantek serawung aku. Kayak neng Pontianak aku neng Banjarmasin dadi selipan Lah ya selipan. yo dikon paseno jare ra entuk cedak-cedak kowe kok Ngono kuwi. Mongko ning ngarep soalnya bahaya jarene kok bahaya piye to? yo bahaya mengko dituturi sing elek-elek Ora. Aku darani ngajari kowe sing elek-elek ora. Nek kulino karo aku paling kowe meteng. meteng meteng kuwi lanang yo Mas gimana Yo lagi sadar nek kuwi lanang. lali aku ayu ayu yo Kak Yo ayu nek dibayar nek ora yo ledak. Ya. yen kelingan duh Ya, iki go disiarke lumantar streaming 2 channel. 2 channel Pak PBKS Live dan Dalang Seno. oh ya BWKS Live dan Dalang Seno dua-duanya Dua-duanya gayeng tenan menayangkan. kuwi ora musuhan yo Pak Ora. dadine jalan berdua Ya, PBKS Live iki ya Dalang Seno. kuwi padha Dalang Seno Wis ora ono jarak, ya kuwi kabeh mengko iso nonton kabeh. iso nonton kabeh Wis sak ora ono dunia sekat. sak dunia kabeh Sak apa? dunia Dunia. dunia bahasa Jawa ini apa dunia Sak ngalam donya. ngalam dunia Dunia. ngalam Ya. yen kelingan duh atiku dan kuwawa pamikirku dan jemutu manem kalbu Wah. Terus
atiku wis kadung tresna mung sira wong merati ya alamat wis katon tejane monggo garap palus nganggo sragenan ya lamat wis katon tejane yen kok brangkaton maca aduh Elisa sing nyanyi sing joget Mbak Mimin angga-angga apa? Mimin angga-angga Mimin angga inggih Angga inggih kakak Mimin kakak dudu Mbah Mimin uduh Mbah asline jenenge sapa sak ngerti ra ora Sukimin Sukimin gaya tenan sosok nganggo min bar itu nama tenar nama tenar ya keberuntungan semua nama baik ben jodoh karo paman man iya dicocok karo pasuryanku toh kok dicocok karo paman ya bacaane sarwa asri serba
matur sembah nuwun. Kadung tresno Mbak Elisa. Tresno. Sing diarani tresno ki piye to? Menurutmu definisi tresno? Tresno. Sliramu kan kejaba pesinian yo sarjana psikologi. Psikologi. Iya, magister. Magister Ya. S2. Jarene nek Jawane tresno Tresno kuwi ki definisinya apa? jalaran saka kulino. Oh. Jadi- Jarwo dosoke ngono kuwi. Yo jalaran saka kulino berarti piye? Karena terbiasa. Karena terbiasa. Itu benar. Ning sejatine tresno ki apa? Pengorbanan. Tresno itu apa? Pengorbanan. Pengorbanan. Tresno wong seneng-seneng. Kleru. Tresno pengorbanan. Ya. Contoh bodon. Piye? Anu Mas jemput aku mongko jam 12 bengi. Ning mergo tresno korban paribasan udian ora Hujan digagas, deres. adem ra digagas, ngusul. Tetep Mas mangkal. aku ngeleh. Lho, mongko jane awake kesel ora ndedit sisan. Direwangi golek ingeran, direwangi golek utangan mergo tresno mau. Lho, nggo nukokke pangan pacangane kuwi bener. tresno. Iya kok kejaba saka kuwi ya tergantung sing muni sing kepiye. Lah pripun? Nek muni Mas jemput aku wonge ayu ya dijemput tenan. Nek Mas jemput aku ming banci, anggo ngopo? Tetep gelem berapa nek sing Ora ngomong sudi ngene? mbok muter mbok men. Nek Sawar ya, kepepet. Asal ana kepepet kok. Pak. Intine tresno ki pengorbanan. Ya. Ini mergo kadang kala pengorbanan itu karena kita rasanya jek seneng dadi pengorbanan itu kaya dine ora dirasa. Ora Ning nek wis dirasa. ra seneng kok jane berkorban, diceluk wonge wis ra gelem nyedak. Yo. Lah mergo ora seneng lho. Yo bener. Aku tresno pengorbanan. Pengorbanan. Yo, Ning kadang kala Ya ming iki mau tembange apik sane lemu joget sing kurang pas. Kurang ya, Pak. Kowe joget Masa kan- aku nek joget ngono. Joget iki kok sikilmu tak uncal-uncalke kaya senam. Yo, Nek sing jeneng joget kendang dangdut, nah tak bludang. Nah, iki sing ngubah ming bokong to. Oh, bokong. Lah aku ra ndek bokong e. Sing diobahke apa? Diganjel kaya ngene. ganjel kaya ngono aku lho didang-ganjel Oh, dami. ngene dijanjel. Apa kuwi ganjelane apa, Mbak? Dami. Dami. Ah, ngono dadi penak di nak tung tak gendang tuk dut ngono kuwi Ngene, penak. terus Iya. ngene. Kok sikil dadak diuncalke ngono kaya wong senam. Aku nek senam ya sok ngono tak uncalke. Aku seneng senam. N1, N2, N2, N3, ember. Ember. Tunggale miknik ambiar. Iya, ambiar. Heeh, yo Oke. saiki nek arep nonton jogetan dangdut slow kuwi ana sing pinter. Siapa nih? Ya Mbak Ika sing. Mbak Ika Zesti, oh jelas iki. Mantap nih dangdutan. Dangdut slow. Wah. Slow. Iya, slow kok slow ki sandal. Monggo. Swallow kuwi. Ah, iya. Ya Mbak Ika Mbak Ika jumeneng. sih. Widodari saking Gunung Kidul. Kenang Kidul. Ya. Nah, Kok awakmu rada susut iki mikir apa to, Nduk Ika? Mobilnya mogok ya. Kok mobil mogok kok susut apa nek mogoke langsung Ya stres. Loh, Wong ora peye. Jadi kudu bayar nganggo apa ya kaya? Ya ora mosok ya langsung. Masa langsung Nek mogok kusut lah saiki ya nek kuru kira ya nganggo masuk angin sih apa baropo kan pikiran mau mogok langsung awake krusut ya ora mungkin kok lemu ento-entoi lho. Jenenge kuwi hiperbola, melebih-lebihkan ra itu melebih-lebihkan kuwi. ora aku sik, kok kowe ngerti sa? Ngerti ki mau mobilnya mogok karo Oriza. Apa mergo kelebihan beban apa? Beban apa maksudnya? Beban, beban pikiran. Mergo nggawa risa kuwi. Yo mobilnya mogok. Kaya awake ora pati lemu ning abote ra jamak-jamak. Alah. Kok saged? Awak iki jane ora lemu, sangune sing marani bot-bot iki. Sangu apa e? Lah kuwi kira disuguh wedang panitia wis ra krasa ngelak kok kuwi kok. Nggih. Oh nggih. Nggih, monggo Mbak. Ngersake Mbak Saras ngersake banyu langit. Mbak Mboten wonten Saras. jeneng menika? Nggih banyu langit mengko. Nggih digantos napa ngoten nggih? Mbak Saras. Udan gerimis. Mbak Saras. Ki pripun niki Pak niki? Nyuwun banyu langit. Banyu langit ya kudu nganggo keyboard, monggo ora nganggo ora ana Mengki keyboard. digantos. Engko cidoke banyu kali ki ulon. Nggih. Ha iki banyu langite wis tiba dhewe ya. Nggih, ya. Mbak, apa iki ana pamundutan saka Pak Ratno. Pak Ratno ki piyai ngendi? Piyai Gunung Kidul we ado-ado tekan kene. Nyuwun apa? Nyuwun nyidam sari. Ning mengko ndandute ya digawe rada slow. Oh ya, sing kepenak ya, Mak. Monggo. Mbak Ika dibawani. Ya.
Nggih bawang ya, Pak. Ayo nganggo wis domonge nganggo bawa kok dadak. Kowe rasa dak tekone tak dampingi ora lalane kleru. Oh iya, kok Lah iya. ora kleru ngono. Malah Meng dampingi tok. Ya. Duh wong bagus papujaning ati. Oh iki Pak Fauzan, Pak Camat ya nyuwun lagu iki kok ora ana tulisane iki. Oh iya. Lagune apa iki? Oh iya ya wis. Pak Fauzan niku Pak Camat namanya Pak Pak Camat. Fauzan. Niku nak nyambi nanu Pak dolak hujan ya Pak. Pak Camat niku wah ibu-ibu sing ndo tuklak duglek napa niku? Gejok lesung. Gejlok Ah, lesong. mau sing pranata cara wis kuwalik ping pindho. Monggo Gojek kita lesong. pirsani gojek lesung. Bareng rampung monggo menika mau inggih menika kesenian jegok lesung. Jeglok lesong, sembrang gejlok golek. Gejok. Gejok. Oh ngapa nganggo L? Ora. Gejok lesong. Ah, mau kan iki mengko padang bulan ben Pak Camat engko iso marai padang bulan. Berarti Pak Camat iso ngilangke udan ya, Pak. Sesuk tak moro nggone Pak Camat. Oh anggepmu Pak Camat ki tukang nganu pawang udan ngono apa piye? Iya. Ora kok ya. Iki mau ibu-ibu mau ndonga supaya Pak Camat iso gawe srana padang bulan. Terus tembange padang bulan. Padang bulan. Aja ngece lho, bali buke. Lho niku semangatipun lho ngono kuwi ibu-ibu latihan semangate yang patut diapresiasi. Yang penting semangatnya ya Mbak Mimin ya. Oh, gelem tumindak wis becik kok ya. Gayang ya mergo Gayang. ibu. Mau nek sampean melu ngono luwih gayeng kuwi karo joget-joget. Malah ngerusak itu omong kan. Iya. Kaya ngene wong nandang asmara apa ta wakku dhewe Ik, dalem kowe lak seneng walang to? nggih. Iki lho mlumpuk kae banget walang sangit iki. Walang sanget niku nggih mboten dimaem. Oh, Wah, aku enak. iki tak lumpukke mbok entuk sak gegem iki lho. Anggere mlumpuk tak semprot mati, mlumpuk tak semprot mati. Iki nang nggon depuk ku kebanget kene arep tok goreng. Iya. Walang sangit entah malah enak lho, Mbak. Oh, Emang apa? Nek walang sangit mah ra dimasak, ra digoreng. Walang sangit mentah kuwi dienggo lalapan. Oh. Lalapan. Lah niki, Walang Pak. sangit nggo lalapan. Anu, apa jenenge jangan memikirkan baunya, rasanya. Apa iya? Enak. Oh, ayo Mbak Mimin ki nang omahku ora ming walang sangit kok kodhok kerok barang dipangan. Apa sing iso dikaryakan ra apa-apa pengiritan kok Oh iso iya, ngono ki. pengiritan. Wong aku ki nempur 3 liter 3 sasi rantek kok. Mergane Pono nang kutuk wong masak tak parani dadi monggo darian dadi ngerti gerkiter ae cuman sego walang sangite 2 kok. kuwi gragas, Mas. Ya. Tekan ngendi iki? Nah, nganten. Welasono. Jotewa Jawa Tengah welas sono mring wak mami. Oh, sing nyuwun ki anu banyu langit ki Bu Saras. Nek ora banyu langit ya tetese tresna. Ya. Wis padha wae. Nah iya. Wong iki ki gamelan tok dadi nek lagu keyboard ki ora sak kabeh iso mlebu gamelan. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Sesuk nek merti dusun elektronan. Ya. Besok kapan Salah le ndelok. kat
tekan cecer lan wong bagus umpamakna yen nakoda tanpa prau sasat toroten papatri nyidam sarihas nyidam sari uga dikersake Mas Rega saking Jepang tasik setia menyimak lagunipun nyidam sari salam kagem Mas Anding Nagoya oh iya PWKS nggih matur sembah nuwun oke banget niki chatting-chatting sing tak tampa iya saka ngendi-endi ya Mak saka Taiwan oh iya nyuwun lagu apa iki oh nggih matur sembah nuwun lek lagi tugas wonten rumah sakit nggih ampun disambi ndelok wayang mengki ndak malah nyuntik kleru iya yo oke banget saka Boyolali yo kuwi pirang-pirang yo Mak matur sembah nuwun menika saking London oh ya ndelek nyimak streaming oh iki ana meneh sugeng dalu kula saking Tembalang Semarang nyuwun Sekar Langga Maliali dipun tayupaken matur nuwun bebucange ya pirang-pirang ngene iki jane mbangane do streaming ngene iki anu le nggo tuku pulsa iki dilumpukke do nggo nanggap malah beres iya cocok niku kula nggih ya mangga yuk Kingko sing perlu tak coba Mbak Mimin nembang swara wedok. Wah iya. Soale wis kebacut dandan ngau gelungan iki ora iso nyuwara wedok luwung tuthuk kala menjinge kuwi mah. Aku sing gelem nuthuk aku siap-siap. Ya, ya mangga. Nangis. Nangis lho, Pak. Ngopo e?
Aja tinakali ora ndek kanca kuwi lho. Ndek kanca. Aku arep bobok gayam kene ae. Oh ning gone paseno. Mulai jam 3 ya wedi dedek nek ngantek nek mung bondo donya ini apa nek kehormatanku terenggut piye nang Takut diculik. takut diculik. Suruh temenin Pak Seno aja. Enggak mau, situ lebih nakal dari penculiknya. Ora sudi. Angin anggere wani turu nggon aku tak glundungke nang wetan kali. Lho jane kan ngendika nek nika bangsa nika untuk umum siapapun boleh misalnya boleh. kecapean. Lah nggih lah kok kula kok diglundungke bedane apa kula karo yang lain? Tak kandhani, Mbak. Tak kandhani iki. Bentene napa? Cerita serius gara-gara nganu niku joglo kula dirawuhi sampeyan. Nggih. Demite mubal. Mula kok njanke sesuk wis gak status ngoten kok Pak mergo dayaku apa piye? Tenan ora gara sing diweruhi tangga kula nganti musuh-musuh ora karo. Wis sesuk ngetoki. Waduh iki gara-gara iki ketekan anu wis menungso salah kedaden loro kae. Berarti saiki sing nonton ramung samene tapi akeh banget ya. Mergane Ya demet-demet barang kuwi berarti. Mergo iki Pak, iki masangi. heeh ya kuwi. Mbok-mbokane kok kene. Mbok-mbokane demet. Iya. Medi-medi. Apa? Medi-medi. Medi-medi ki apa? Ya kuwi mau demet. Memedi kok medi-medi. Memedi. Ora dong kata-katane kok. Lem-lembut. Lelembut lah. Lembut nek lem-lembut kraket. Lelembut kok lem-lembut. Lelembut, bangsa alus. Bangsa alus. Bangsa alus ana gendruwo, ana banaspati. Mergane kan dine nganu sa, lelembut ki mergo alus barenge. Alus. Dadi disebut lembut. Oh, ora. Kaya nek buah-buahan kae apa sebabe dijenengi duren? Mergi ana Jenenge duren. durine. Mergo ana durine. Apa jenengi rambutan? Rambut mergo ana rambute. Apa sebabe jenengi jembatan? Apa jembat? Apa jembat? Jembat apa, Pak? Ampun. Kuwi kata dasar, berarti Loh, nek kan kowe iki cair. jembatan kuwi duduk kata dasar, kuwi kata benda. Ayo apa jenenge Berarti duren? ora ditambahi durian, duri. Mergo ana durine. Nganggo Sebut duri. rambutan mergane Wonten Rambut karoan rambutan. Jembatan. Jembatan kuwi kata benda. Ayo. Duduk kata benda, yo kata benda kuwi bener jembatan. Duduk jembat karoan tapi jembatan. aja kleru lho, sangun aku ndak patak sangun Patak. darani tak ajari Mula sing jeneng wong kata-katae dialek iki kudu ngerti dhewe. Nek ning kono Yojo karo ning Surabaya wis beda. Nek ning Yojo lho, nek cah cilik lanang sebutane nek ning kene iki tole. Tole. Nek ning nek wedok nduk. Nduk. Nek ning Surabaya ana wong cah cilik teko lho, kon to nduk. Karo sapa? Kan tanduk. Kamu Nek sing to? lanang teko lho, kon to. Kontole. Aku ora tegel bacutke nek malah kowe dijlomproke manut. Tose. Kowe iki senengane Kan mau ngene. Nek lanang Sike nek wedok kan nduk. nduk. Iki mau ngomongke wong Surabaya. Wong Surabaya. Ngomongnya nganggo kon. Kon. lho, kon to. Oh, Nduk. kon to. Oh, kon tonduk. Nek le teko cah wedok. Iya. Oh, kowe tonduk maksud. Kon to, Pak. Kon to, Bu. Kon to Bu, kon to Pak, kon tonduk. Lah, nek sing teko Nek bocah cilik lanang tole, Lah, kon tole. Oh, kowe Kane ora usah ngurusi cangkem Elisa. Wong sing Sembene napa? ya kuwi bener, kuwi ya bener dialeke Surabaya ngono nek cara Oh. kene. Oh, kowe toling. Ya, kowe Oh, toling. kowe tonduk sing teko. Kowe tondo. ya kuwi ya bener. Kuwi nek dialog Jawa Tengah Ngayojo, nek Jawa Timur pancen ya ngono. Ora kleru ya kuwi gumantung persepsine masing-masing. Ya mung aja to mlahake banget. Lho tepe bareng kuwi aja. Oh, ra oleh. Ora itu. Yo. Pusing aku sak kowe sing wedok Konto nang ngono lanang. Ya konto Nang. nang ngono ora apa-apa. Lanang ngono. Lho, kon to ngger, ngono ya iso. Ger ya iso konto ger. Heeh, aja kuwi. Memang kojo apa? Salah tole sapa? Apa ta salah tole? Tole salah apa? Toleran sing salah sing ngethuki. Oh, sing ngetuki. Mas Janu sing salah. Heeh. Sing ngethuk ki sing ora kok sing ngethuk gamelan ora.
Ya, ya anu Kak. Ya. Bagus. Mergo mangan walang kuwi mau ya, Pak. Apa? Kuwi resepe lho, resepe iso suarane apik. Heeh. Mergo mangan walang kuwi kok. Ya iso. Kok omonganmu cacul ngono ki nek sing ra trimo anu lho, Sa. Ora iso. Ora apa-apa lho. Nyatane kuwi ya Jare panganane. seneng walang, Pak Ika. Iya, mergo ora mergo walang, mergo gladi, gladen, gelem sinau. Ora ming walang, nek sing jeneng Piyai Gunung Kidul ki saiki tenare ora kok ming bangsa apa bangsa tiwul ora. Ning saiki sing luwih tenar ki walang karo uler jati. Uler jati. Kepompong. Iya, anggere kowe gelem mangan uler jati ki suaramu kaya ika. Supaya Iso medeni ngene-ngene iki engko ning gulu ngene. Nek wis dimasak ya modar. Oh, dimasak sike. Ha iya dimasak sik. Nek kowe arep luwih apik mangan uler jarang sak andonge. Endi? Iki yo. Nang Malioboro kono. Ora yo. Aku Iya. mangane ular kikik. Ular kek. Ular kikik cilik Iya. sing gremet-gremet tok kuwi lho, Nduk. Oh, punyamu itu. Kok ular kok punya aku? Oh, tak kira kamu nginggo ular. Ha iya ngingu kuwi mimin kuwi cilik ulere. Cilik. Besok Iya. lihat aku. Nggih mau, Mbak. Ayo saiki kita Mbak Mimin. Mbak Ngaturke Mimin. ning swara wedok. Nah, iki. Ya, iki sing apik tenan. Mesti apik banget. Kudu kok ya. Nyanyi apa, Mbak? Sing keren Sing pokoknya. sing gayeng, Dan ayo. langsung do terkesima. Apa sing apal apa? Suara wedok. Mbak. Ya ning tawang mawon. Ya nek Ya, bawah. dibawani lho. Ya ning tawang. Ya. Diajari lho, Pak. Ngajar Cara- cara ngajar Mimin nanti. Cara ambil napasnya pripun lho, kula ya ram. Ayo. Dikepet sike ngene, sikile. Apa kok dikempit ngono? Jarene kudu ngono ben muni saya iso cilik-cilik suarane. Ya. Malah aduh iki meleset tenan ki telakku kok. Ya coba. Pak, Ayo, Pak, semangat, Pak. Tekniknya pripun? Jangan kira aja. Nah. Pak pun mending kula diperkosa wong sak desa, Pak mangan. Konjur ming mending diperkosa wong sak. Lah niku ya ngerti anget to. Ya, ajar kok ya. Yes. Kaya pitek mecedel. Ora Pak. Kowe iki nek ngelokke wong sampe kaya pitik mecedel. Sudah pecah dari pitek kelindes. Iya kan. Kowe nggih pati. Aduh gayane ya. Aku takut. Ya. Ya kagak.
Mboten saged, Pak. Iso. Sakit, sakit. Ayu. Ya. Cah ayu. Aku Mboten saged apa ae? Ya, suara lanang. Lawan mego. Ya. Marang mego. Wah, hengang mbek. Dipadake wedhus. cara wedok ra tekan ngene cara lanang badake Wedhus jahat Pak Seno pancenan. kok gak ngerti nek Pak Seno jahat Yo, saiki mergo saiki ngerti. gak ngerti to Yo. terbuka wadine to Yo. aku selama ini teraniaya gertak aku meneng Oh, kowe dianiaya karo Pak Seno. ning aku ya menikmati Oh, dia menikmati. Ya. Sonta kohon war tane reki Oh, dapat tepuk tangan. Luar biasa. janji kueleng sumadatra sing tias ingsun Nek ngono kuwi dadi badar. Iya. Sing mresani ning streaming maune wis ana sing kayungjun bareng suarane lanang terus wow plantrangan. Yo jenenge ndak mengki ndak huwak. Ni Mas ingsun prasapa Eno sinak sehenan bumi langit ya tangi sing tias sok meneh dipedhot Mbak pripun sok meneh dipedhot aja cetha ngono kuwi pripun tangis ing tias aku mau kata-katamu tangis sing tias Kaya ngising, ya ngising. Tak ngising sedelo. kok ketok sahut pancen cangkeme Elisa ki pancen kok lecek tenan kok ya aku ki ngandani Mbak ngajari Mimin aku supaya aja kata-katane iki disambung sing jeneng kalimat ki tangis ing tias Oh, kuwi mau karepe tangis ngene lah. tangis dadi dhek nangis ora kok tangis sing tias kok malah kowe tangis sing sedelo Ya tak kira tangis. Tangis. wong wedok kok omongane crocok wong dhek ora dong dhek kata-kata Jawa ki ora dong ya masih proses belajar dimaafke ora aku kok iso muni sedelo Sedelo sebentar yo ngerti. ya tangis ing tias ngenteni padang rembulan Wah, tepuk tangan buat Pak Meme. Gene bagus apik, ngono lho. Tapi sayang, apa sayang kowe lah. Kowe nek dadi lanang iso ora to kowe iki jane? dongakno aku maris Oh iya. Nek mari iso berarti. lah Elisa ya apa sini bagus lho Sa Bagus ya. Ayo, upama Yaning tawang ana lintang wong ayu aku nganteni kamu marang meko ing akasa nimas sun takoke
dilanjutke Mbak Mimin. Yen ing tawana lintang rungokno tangis sing ati binarung suarane ratri Mas nganteni bulan datang Ya wis diaturake Mbak Mimin ya wis udu nembang no. Ya saiki engko ndak ngentekke wektu dipungkasi utawa tembang terakhir ya. Ya sing kepareng nyekar Mbak Tatin ayo jumeneng mangarep. Wis wani sa ora kepruk. Ora wani iki aku. Awak delene kene Mbak Mimin iki nggo kowe wae. Tok aku bareng sing ganas tok Mas Aku yo wedi iki medeni yo iki. Iki ora ketoke pasuryane sangar ning atine lembut. Sinden nek sikile papat kuwi coba gagan. Kok sikile papat? Lah lengen tak kira nek kempol. Masa ora iso bedake sikil kalau rengen. Ayo tanganmu nang ngene kaya kempol. Iya. Kempol nggo ngantil ya iso lho. Modaro. Ora melu-melu aku. Sama sing Sing tak unekke iki sapa? sing kan modal sapa? Sing tak unekke iki sapa? Cuma sing ngonekke Mbak Tatin to. Ora kowe kok ngunekke aku modal iki. Kowe sesuk arep duwe duit ora? Ya arep lah, masa arep duit-duit. Ngunekke juragan kok modaro. Nah aku modar kowe arep nyindani sapa ayo? Oh iya bener mampun. Ya wong iki parane arep nang endi? Lho ha iya nek rak sesuk. Iya. Oh ya isin Lah butuh. jenenge aku lagi medun wis diunekke lho nek Lisa ora. Oh ayo awak ki nek Ayo. sinden ki nek gegeden tak ya ora apik to. Sing Coba muni sapa? Samangan sinden nek cilik-cilik ngene iki tak ya apik-apik to. Gedhe ki ya ora sah kabeh. Ya apa aku? Maksudnya ora kabeh kan sing kaya sapa? Upama kempol ya kempol to. Kempol tok. Pupu ya pupu tok. Aku gedhe kowe iki kabeh. Lah Wis sekondas tekan ngisor. Jadi padake kewan lho, Kak. Kok padake kewan? Lah jare sikile papat. Berarti kewan. Pak, seneni wae, Kak. Ora melu-melu Kowe aku. iki ngopo ya, Sa? Apa wedi? Ya wedi. Kowe iki ora penengah, Mas. Kowe iki ngucuk-ucuk lho, kowe iki malah Obong-obong ya. kowe iki malah ngobong-ngobong aja. Ayo, isik kewajibane Elisa nakoni Mbak Tatin, arep nembang apa? Ya aku tak ngene iki, Ndoro. Dodok tok ora cukup lho. Lah piye? Karo udut. Udut dot. Lah iso udut aku. Ajari se, Kak. Lah nggih. Lah biasane dalange sak ono kuwi. Napa? Nang pinggir kali ngono. Ndodok ora udut ora. Ora entuk saiki buang air besar ning kali iki ra entuk kotor. Lah jenenge Kowe kan kulino pencemaran. pencemaran lho. Pencemaran. Lah wingi kae ngopo? Kae ra aku mancing to. Nek ora ana mancing kok madhep rono ya. Kowe kok Masak Mbak Tati mancing mati iki lho. masak mancing ngene iki. Iya ta. Coba tenan cethok lek. Mancing kok dada barang dadane dada karo sapa ya? Ayo karo kancaku arang ya sak eman-eman kok malah lunga. Lah lek golek rekoso kok trimo ilang di pihak bebas. Jijiki. Lancip kuwi mesti. Atine senengane marahi ora. Cah wedok jenese ora. Sapa Pak kula ora marahi sing marahi jenengan kok. Iya, ayo nembang. Ya sing Nembang. apik. Ki cedhak karo ki piyai kene do ngerti kabeh lho. Sak bojomu wis ngerti. Wong gayam kula ni anggere kowe teko latihan kae. Lho kae Tatin kae bojone terus kae. Presiden galak kae, ndas atos kae. Iya. Kula ora tau omongan wong kene lho kok. Ayo wis do ngerti lah wong nek pentas nang ngene ra do apal to. Iya. Kok arti nek galak Lho barang. ambumu kuwi wis pada ambumu kuwi ning tan kali wis Piye ambune piye? gandane iki lho, Pak. Piye? Sengir. Nah aku sengir jenengan apa? Ya nek aku ki biasane ya biasa to nek aku wong artis ki ra ya aja ngantek metu ki ngantek mambu bacin aja nganti. Udu jenengan ki. Aja nganti malah mambu bosok nek aku.
Mimin ki ambune kaya kadal Mesir. Mbak Rene ora dada-dada lho. Yo ning jan kira rada alus. Lah Jadi ya aku karena delok uangnya. komunikasi yang paling enak itu adalah oral. Jadi nek katamu halus, kita juga tidak Iya, takut. kalau kamu halus saya juga halus. Oh iya, Mbak Tatin Sugeng Dalu. Inci Sugeng Dalu, Inci. Mbak Mimin. Kula salah satu penggemar panjenengan, menawi pentas menika kula selalu aktif ningali panjenengan. Prek. Yewe. Wis halus ya tanggapan cek. Panjenengan ki ngapusi lho. Wong mau urung suwe nang kene wis ngenekne Mbak Tatin galake ramu ngematke ngono wae melerak-melerak matane ngono ki. Lho, kuwi ora. Kuwi wujud jenengan ki kesinggung apa ora? Nek jenengan kesinggung berarti jenengan ki paribasan gampang mubal. Lah ya kan? Ki mung nodi kesabaran panjenengan. Saya juga sabar tapi nek motoe mbok aja muni matane. Lah piye? Mripate. Oh, mripate mblarak sempal. Anu blalak-blalak. Nah, lho wis sida wis menekke meneh lho. Aja nesu ayo. Aja digawe mangkel kok. Kamu juga takut sama saya, Iya, iya. Kakak kamu cantik, Iya. meripate belarak sempal. Aja tiru-tiru kok iki wong kleru kok tok mripate blalak-blalak tok. Belalak orang belarak sempal. Nek untune Tatin ki ngandan-andan. Untune ngandan-andan. Piye to? Mbak untune ngandan-andan. Kundulmu ki. Miji timun. Kok aja cepelek lho, Mbak. Tatin ki laire nek cara kowe rak lahir kalung usus. Ngono iki kalung usus buntu kok. Lahir ki Aku mesa usus buntu jenengan usus besar. Aduh ngrekoso kuwi sing telek. daline nang kali meneh. Ayo. Nggih. Gerajakan. Ya, dienggo pungkasan. Bawani. Sama Alisa ya. Rasa dhewe. Lagi ngapa gunane ngadeg dene? Lho, kuwi men takon ngancani Mbak Mimin kok Elisa. Ora ngancani kula. Ora. Ke Uri. Dewe-dewe pokoknya. Aku temenan sama dia sekarang. Kita kan masih gadis, kalau keluar Masih sendiri gadis. kita takut. Masih jomblo. Kalau situ kan udah bangkotan. Bangkotan ya kowe no. Wong umure luwih tua kok. Umur itu bukan Kamu jangan main-main sama Sini, banci nggak tua apa-apa. ya. Kenapa? Dia baik tuh. baik. Dia itu baiknya luar no. Aku luar no. Elisa, kuwi Iya, kok Pak. dikundang gandeng kuwi ki lanang ya, Sa? Ya aku lali ya. Lali aku naik lanang. Berapa-apa Iso seduluran. menggunakan kesempatan ya sih kan. Ya lanang kan ora iso no. Lho, Pak, bikinan. bareng itu cekal-cekal itu Mas Santos aku tak gelungan kaya Mimin menyekel aman. Yo, bawani. Mambiat mayon Saking lemune Tatin ki saiki. Wah. Lanjutan kokean leprei lho. Ah ngopo? Kula meng mangan turu terus. Ayo nyambut gawe wong wedok ki ndek gawean ning omah kok ora nyambut gawe ora. Ya nggih nyambut gawe ning Kowe ora krasa awakmu iso gedhe blah. Kuwi nggon geger barang tukul kuwi saiki. Kula ajeng luri kok apa tegel. to sah? Apa sah? Gegerku napa nih sah? Aku nak melu-melu Kak. Lah piye? Aja ngomong ngono kuwi aja ngantek nyinggung lho. Fisik wong wedok ki paling sensitif nek Sensitif dicentekan banget, nek mung dipoyoki iku ra ndek gelang didol ngono kan ora sensitif muni dilungnekke lemu ngono ki sensitif banget. Oh, saya tidak sensitif. Iku Saya kudu lemu ya pancen geger iki ana tandon banyune. coba, Mbak, didumuk sing ngendi? Oh, enggak mau. Enggak mau. Cepet Enggak jajal. mau. Takut ada yang Ya padune dalang iki pengen dumuk ning ra iso. Nek-nekke. kula wakili pripun Pak Seno? Wakilono. Apa ayo? Beda karo tekku. Ngapa nek jenengan ngapa? Ora ana get-gete blas lurus. Disenggol Lah, iya kemelotat. lanang. Ya, sowa. Sawarane gending pelambiangan Nyerang. nyerang bayi. 'Yen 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 bayi. '
banyu Pianyo wangi kelana kenang wetan segara jan cengkoke mentip kaya kincing anyang-anyangan. Di panganane apa nek Kaika mau walang apa laker. Di panganane Kok menungso kok mangane laker lho. kok iso kaya ngono lho Kak iso. ini sari sini Omonganmu cacu lho, gak aku ora tau jawab lho. Nek menungso mangane ya pomone ora sego anu ya sego wadang nek laker iki banget lho. cakok le ayune ra ya kurang ajar kok ya ana wong kok kon mangan laker yo anggepe cangkeme ben digenjot ngono wae masa laker digenjot ya kan ana lakere digenjot iki sing oleh genjot ming bojoku Upama diwakilke. Diwakilke. Wakil ke sapa? Ya upama diwakilke wajib takon wajib itu ora itu lah. Lah iki kenapa? Cek entuk genjot sapa? Tin. Bojoku. Apa? No. Kamu bojomu genjot ngene sama-sama. Apa iya? Pak, kelakon mulai saka kene kok wong geger lho penyanyi kok ya. Mbok ya wadine kanca ki dicucuk. Kok jenengan ngerti? Ora kok Tin ora. Apa tak bahas iki kok jenengan ngerti? Ora minggu hiburan kok ya. Mbok maksud iki bojomu ki sok nyilih pitku. Sok nyilih pite Ambon ngono. Terus Ora kok nggenjot piye-piye iki. Mbok positif thinking, ora apa-apa malah nyuda gaweanmu ngomah. Ora apa-apa wis bebasno wae. Oh, iya. Penting blonjone wutuh nggo kowe. Nek blonjone ra wutuh kelong kowe patut curiga wis ben ra apa-apa. Lah kelong ki. Lah bojomu karo aku malah tak bayar kok piye. wis karo kowe. Oh, ora tanya. Loh, Lah, Aku men bae Kita pengen bojoku ndi? Delik. Biasa wong lanang ki ndong ngono ki nek etu-etukan. masa karo jenengan yo doyan. Ya doyan wong lek mripe ki rasa baene kok aku. Terus piye ning lakoni? Eh? Ning lakoni piye? Alah aku dadak critake kok bocah wingi sore. La. Anu, salaman kulit sama kulit. Kulit ya? sama kulit e kok lek. Jangan iki nek teruske cangkeme do elek kabeh iki. Ya. Tekan ngendi mau yo? Tekani Mogiri. Laran kidul alas angker. Arang wong wedok iki kadang kala sok GR ngono kuwi ya. Iya. GR piye sih? Ini mulutku ini yang untuk bisa menggenjot hanya suamiku. Padahal sing nang kempul apa. Saing sing ngempel loro lho. Ayo sesijine. Sijine sing endi? Ayo sing bojomu sing ngendi? Aku terima apa entuk wong paihung. Oh, waihung. Kok wong paihung pengempule gundul terus jenenge wong paihung. Anggri argong tendangan tanpa bayangan. Cik. Malah ngirit sampul. Ayo ora ayo. Weh. Kang Kalwiat. Tongpo. Apa angpo? Tongpo kok ongpo. Tangpo. Tongpo ku ya pemain film Hong Kong. Ya. Ning gondrong. Iki leng Taiwan. Ora tenan to. Ya to jeneng Cina. Jangan wis. Meng prai sedelo ki mbuh. Lah yo tatin kaya ngono, leng taiwong bareng ra Lha itu. apa? Leng taiwonge tanggone sapi teng bareng kaya. Heeh. Kang. Ngapa lho? Aku ora tau lho trocoh, kepancing kowe karo Elisa dadi Sing marai bobrok. kae lho. Ra iso. Iki kan dalangnya terkenal dalang jijiki to wi. Cek tandani kowe takono sapa? Sapa sing sok melu aku nek neng luar Jawa? Ayu Elisa aku nek muni mayang sindene liyane kowe kuwi.
wayangan ujos pejang aku apik. Ning anggere weruh rupa-rupa sinden ngene kaya rasane kaya arep jenes kae lho. Soale pikirane wis jenes iki. Ya ora kaya kowe iki sing mancing kok ya. Ya ora nek Soale kowe nggon geger tukul barang kuwi lho dadi. Oh, saiki jujur ta arep dumuk ta? Ora. Men didumuk bojomu. Ah, bojoku wis dumuk liyane. Nah, kene Akhirnya ngaku. Kene dong. oh, kayak bojomu muni kene dong. Oh, awas ya kamu pulang nanti tak apa wedding? Iya. Kan Dek wingi sadurunge aku, apa? sadurunge aku rebo wagen kae. Kae teko sik nggawa apa jenenge? Nggawa apa? Geblek karo besengek. Cak plastik ngene. Denguk. Tak nang kowe cah iki areng ngopo. Bareng jam 1 terus. Pak, iya. Aku wis turun. Nyanyi kok. Nyanyi nanti ya. Jam 1 nyanyi ki nyanyi nang ngendi? Ayo tak jukoke gitar to ya. Yo, lah ngene. Mboten niku, mboten niku. Lah karepe piye? Embuk. Padahal bendina nang omah nyanyi Terus lho. aku mah terus lunga dhewe prung. Arene dilus mbuh ngene karo. Bali jam pira takok lho, malam Selasa. Malam Rebo. Mbak aku wis turu e. Ah, kuwi. Wis. Mboten kalih jenengan po? Ra, lho, aku turuke ya, Mbon. Nganti anak-anak siji ya, Mbon. Aku turu rambon pirang-pirang sasi ki anak-anak siji tolo. Metune cilik ireng kae lho. Padahal nang omah wis nyanyi lho, masa ya sih. Ayo mbak menawa kurang. Bambiangan ya. Kan. Piye nang wong iki ngagel-goli lho. Ora apa-apa ki nang kampungku dhewe kok. Iya. Santai wae. Limbukan nganti jam 1 kliwat wis ora masalah. Engko sing penting lakone kecekel. Iya. Ngaku ya isih tombo. Lakon. Lah iki nasibe piye? Tak bayar full kowe iki sindene tak bayar full Oh, alhamdulillah. Iki sing cucul aku oh cah padake cah tipis. Maksud oh Pak Seno kerapkeun ngorbanke kanca-kanca yoga, kanca pesinden ora mungkin. Kuwi Ya, padake cah tipis. Padake tipis wae. Nek nyuguh sak geleme ya. Nyuguh apa to, mbok cangkeme sing apik. Iki nang kampungku lho kok nyuguh sing apik iki maksude piye? Nek nyuguh tamu iki rak ya kudune merwira wong dalang kondang. Heeh lah sik ora mrene apa genah ya hebat komplit lho kok. Ora wingi aku dikeki panganan ki meng lemet wae isine ki. Kambil tok ora ono apa-apane. Ah njaluk sing ngambil wutuh ye. Jebleske ndasmu ye. Ora ngono. Aku dine nek lemet ki rak ya ono gulane ngono lho. Masa Ayo nek gula larang kok anggap ora. Oh, kok masa ngono kok. nek lemet ya karo telo karo kok anu aku sesuk sing sasi mburi anggere ki teko lakon gaweke. Gawekno kae wutuhan kambil buntel ketan aku. Men digletak aku. padake cah tipis ya wae. Tuku gulae ra kuat. Kuwi iki Pak Seno ki tresno karo kanca yoga, kanca pesinden. Dadi gula itu dikurangi dikit-dikit ora cetil ora. Pak Seno kok cetil ora. Wong ki sing ekonomis lho. Ekonomis. Lah iya aku iki nang omah ki wadah gula tak tulisi uyah kok. Lah ben ngapa? Ada yoyo kae banget Anggere sore dodolan gawe wedang dhewe, dolan gawe. Iki nek ora tak pepaeko, toples kae tak tulisi garam ning jerone gula. Niki napa, Pak? Uyah aku ngono. Do gawe wedang pahitan aku legi dhewe. Ya eten. Kuwi gak kesung aku moro blek kongguan isine cengkaruk kok. Kongguan isine cengkaruk. Sing dolan kon aku ya obro, bonimin. Tua-tua kan harus suguhi cengkaruk botol. Enggak, Pak, do didahar bareng buka pun mawon kok. Lor cengkaruk loroe tekan jam 11 bengi ming. Awet dicapek. Kuwi nek pengen ngerti dalang kondang iki ngono kuwi.
Ya perwirane ya ngono. Cara menabung yang tepat. Iya. Yo. Kang kaliyan lewiat pelambyangan pelambyangan Ya. Nano. Mangga. aja takkan angga Ya. Ya aja pelit-pelit to, Pak. Ora kuwi ngawekani. Wetan ini tak tatani meja, tak kei suguhan-suguhan ki tak nggo tamu-tamu sing kira-kira ki duwe derajat pangkat utawa sing ngrawuhi pas dina netonku. Ya. Tamu lirung kok wiyaga wis do ilir. Arep tak elekke wong kuwi wiyagaku, nek ora tak elekke tamune kesisonan. Iya, moko lido nyiduk nekat. Iwak pitik iki wis tak cuwili mboko iki men jon cukup aja meso loro. Lho iki brutu kok ora ana suwiwine. Lah nek ora wangun jukuk suwiwi ya wis. Iya. Kaya iki awake lemu iki jan. kula iki kapusan lho. Kapusan piye? Menitin akhirnya anu ngancani madang Mbak Mimin iki. Tak buka iki lho, ora ono kabeh, ora ono entek-entekan jebulane. Aku rak muni piye? Napa? Aku muni piye? Kancani Mbak Muni pundi, Pak? Ah kae segane lemari. Lawuhe nang cething. Ah nek doyan yo nguntalo lemari. Lah iki kan madang kok ora ono apa-apa iki sing Aku ditangan. rak muni to segane lemari. Lawuhe cething. Dadi ora segane lemari ki ora segane lemari. Oh, dadi kan Lawe mangan cething. lemari ngono. Ono dikeki jeruke kecute ra umumi. Ojo tomot kok ora. Lah aku nek ora tak pangan ya piye wong dinehi jeruk. Nah wong kuwi biasane nek ora tak kei jeruk nang siwon kae opek jeruk. Kae lho, jeruk apa sing nggo gawe wedang kae? Nipis. Jeruk nipis kae dipethik ya di Edan aku. Ani Gawe kepen- toko panganane blimbing wuluh. Jeruk Heeh. Ya. tanah India. Ora apa-apa, aku tok elek-elek ora masalah. Tok nekke dalang cetil ora masalah. Lah cetil ora? Ha iya tak akoni. Lah piye? Ha iki bojoku lek ngrungokke ning joglo iki nek krungu, sesuk nek nganti goleki ditenono. Sing asline niki nek Bu Agnes itu enggak cetil. Ah, takut. Enggak, mergo jenengan Bu nek karo yoga iki rasah, iki wae ngono. Lho kok kowe ngerti? Lah ngerti wong bar omong. Ya wis. Mosok ya dipilah-pilah, Mbak, yoga Weh. karo padha, tamu karo Nek ana percaya, nek ana percaya nang takon. Aku pas rono kae dipadha ki. Sing jeneng golek kobes sing nganti ngelembrah lho ning streaming ki. Nganti aku ki tekan Pontianak kono ya dunekke. Halo Pak Seno, gimana golek kobes? Golek kobes. Isen aku gitu. Lah ya tenanan kok. Hanya gue golek kobes pisan wiyaga kok ati ndeng ngabarke tekan ndi lho. Dikira aku dalang aku ki niate mung arep maeka penabuh. Ora kok arep nyuguh golek kobes. Pancen mung duduh kobes tak nehi duduh golek tak nehi kobes. Watake penabuh nek arep mangan tak mesti nyiduki iwake sik to. Apa diisi saring saka kono tekan kene klotek. Kobes. Klotek aku nonton ya Modaro. Wi Mbak Mimin nek arep ngerti. Aku ki lho, tau moro ya ndaraku Mbak Mimin monggo dar kali soto gobios, ndaraku sobar dar soto kok awake gembrobios ngono. Jebule le gobios iki golek iwake ngantek gembrobios ora kecekel. Lah iki padha arek golek kobes kuwi. Nek ngono kok padake wong tipis. Ning ya iki nggo kaca benggol sesuk Pak Sino wis ora arep ngono kuwi meneh. Wis ora, wis malah luwih parah malah. Aku ki nek ana sedulur teko lak oyake pitik kok. Iya. Pitik sapa ya pitik itu giyo. Lah oyak mbuh urusane piye sing penting bleh sik. Ah iya. Yo. Enggak. Melaring Ku melyaring
Gumelyaring Taman Sarinoswan Tara Ya, monggo Mas balungane. Neng, yuk. Kerajaan yang wangi
Tatin. Matur suwun Mbak Mimin, matur suwun Mbak Elisa. Ya. Ya sura sura Wah ya sing jeneng neng desane dhewe iki wis sak bisa-bisa kudu meriah ya. Lah iya. Arep postre mau diguyur hujan angin aja kuwatir sprene isih grimis. Lah iya. Malah aja kuwatir tak kirane aja kuwatir terang ya sprene isih grimis ora. Ora apa-apa sing penting barokah. Sing jeneng udan iki barokah ya kok barokah. Barokah Gusti iki sama metu apa-apa to? Iya. Semetudan kuwujudake sawijining barokah. Wong among tani, among kesma, sing gaweane tetanduran, sing gaweane mbutuhke banyu ning udan iso keturutan. Heeh. Sing mbutuhke panas ya wis diparingi panas ngentrang-ngentrang anggere awan panase ora umum. Ha iya. Sing mepe biting-biting dienggo gawe kerajinan iso kelakon garing. Ha iya, ya bener. Iso ngirengke rai. Ya pancen bener kaya ngono kuwi, Gong. Mula wajib gawe karo aku ngaturake panuwun ngersaning Gusti Karya Jagat, Tru. Iya. Lan ngaturake panuwun karo para bapak-bapak panitia saka Gayam RT 36 apa 3 pira? Apa 37? 73 sidane. Lho. Sing wis kepareng nimbale karo awake dhewe ngadani merti dusun iki ya bebarengan karo Dinas Kebudayaan. Heeh. Muga-muga iso ayem, tentrem, rukun, majinamatan daya dinayan ya Reng. Karepe ya pancen ngono kuwi sing diajak. Ya. Mbak Mimin isih kepareng lenggah. Isih ra ketang jane kuwi nek nang mburi kelir wis turu. Mergo umur kok terus wong iki anggere wis umure tuwa wis ngantukan. Heeh. Ngelean mongko ngentutan. Ha iya. Ngileran. Ya ora niku sandangane sedaya niku. Nggih, pancen piyai sepuh menika sandangane ngaten menika. Ya. Awake wis ra iso kenceng ngobah ya wis ra iso kenceng. Ya sawa pinten to, Mbak? Kawan dosa kalih ngancik kawan dosa 3. Oh, ala wis kepala papat to. Sampun. Oh, ala. Delok pasuryane kaya 30-an. Cik. Tambah 40. Mboten kadang kala nek luar kota adah-adah niku pun kathah kula selehke. Mangkate kaya-kaya mulih ngoten niku terus lumrah kabeh. Mbah, ya kudu semangat bekerja. Nggih. Semangat berkesenian. Ya. Kados kula kalian penjenengan kok rak kathah melehipun dalu. Kula niku wis 47 sesuk Agustus e. Lan nggih. 47 sesuk Agustus. Mula kula niku ora kendhat selalu olahraga. Gunakan waktumu minimal 30 menit untuk berolahraga. Niscaya akan hidup sehat. Ya. Mula anggere sore aku melayu. Nah, mesti liwat lor kono kuwi, ngetan tekan sawah. Oh. Ngalor. Terus kono ngebuk kae ngalor sithik, mampir wetan dalan warung. Ngombe es iki, melayu meneh tekan tetek. Men sehat awake ya ring sehat awake. Jeneng kedahipun nggih dimenangke budidaya kok Mas Petro. Kados to kaya panjenengan olahraga teratur nggih. Nggih. Dahar yang tepat. Dadi ora waton buruk dahar niku biasane ra nek krasa enak terus mung butuh buruk. Lajeng istirahat yang cukup. Niku sedaya kula pitados saged. Sing rada angel niku Kang setunggal. Napa? Hindari merokok. Lah niku sekawan niku biasane sing nek istirahat cukup insyaallah saged. Olahraga insyaallah saged, makan teratur. Lah sing menghindari merokok niku pancen ya rada angel kanggone sing menawi dalu menika cegah wungon. Mula wong merokok iki jane ora ana apa jenenge iki, ora ana penyakite apa-apa. Nggih. Lho asli kula ora goro kok. Tenggen tulisan buku anu wadah rokok niku wonten tulisane 15% orang meninggal akibat merokok. Gitu.
Berarti sing 85% mati ora udut. Oh ngaten dadi malah kali mati le ra mergo udut. Mula niku. Mereka niku ndak apa-apa asal diimbangi dengan olahraga. Ya wajib. Kowe nek nyambut gawe lho Gong. Wah, kaya ora pedhot nganti do ditakokke entek pirang wadah. Jane ora entek pirang wadah. Lha aku ki sewengi iki ora nganti sewadah. Kok iso? Rokok ngene iki anggere wis ora tak gunake utawa tak nggo perang, kuwi tak cecek. Oh. Engko nek mulai arep udut meneh kuwi udutan tegesan mau tak sumet meneh. Ora udut liyane to. Ora rumangsamu dadi ketok ayo kene jane sithik. Lho sik Mas. Wah, sip. Aku tak nyekel Bagong ngene fotonan Mas. Mas, nah ngene iki. Ketok apa? Engko kirim ke aku ya. Nah, ya. Gleleng kok ya. Ya wis ora apa-apa. Idolane piyayak. Ya pancen Bagong kuwi. Ya. Ya, matur sembah nuwun karo Mbak Mimin isih kepareng ngancani. Nggih. Nek ora ning desane awak dhewe ra gelem lho, Truk. Biasane ming limbukan tok terus bali lho. Ampun ngendika ngoten to, purun. Nggih. Sayange ra ono Mbak Apri wis ora ono. Mbak Apri lha niku pun didumen kabeh kecekel gaweane. Mungkin sedukane mereka pun gadah kesanggupan. Apa Mbak Min karo Mbak Apri ki pecah to kok mangkat dhewe mboten. Menika ndelalah mawon sampun wonten tugas piyambak. Oh. Ki ndak huwak ngoten niku. Nggih, mungkin ndak dadi rumor sing ora apik. Ya pancen bener. Kadang sok gawe isu bubrah untuk menaikkan rating menika kleru sanget. Nggih. Ngopo Gong taktik-taktik iki? Iki lho pamundutan lagu nganti kok banget saka streaming kuwi. Ya dicaosi mboko sithik, mengko men iso rata. Ya kok sik tak pilihane sing kira-kira kanca-kanca iso. Oh, wah, saka kanca-kanca pemuda Gayam kulon nyuwun Grajakan Banyuwangi. Wis dikai sore mau to. Ya. Warep muni meneh rasa. Pirang-pirang kok diaturake ya ki ana nderek wungon bucange kula jaga rumah sakit iki satpam mau iki. Atur sembah nuwun sampun saking Irawan Pademangan Jakarta Utara Irmawan. Oh ya, sapa meneh? Saking Lampung nderek streaming kula Gajah. Gajah kok iso chatting ya? Mbok menawa parapane Gajah. Ya wis ora apa-apa. Sugeng dalu nggih. Suatu saat Mas Gading di posisi dalang Pak Sino yang konsen meresani. Woh, iki ana sing ndongake anakku iki. Jan muga-muga ya iso nyambung ya, Kang. Heeh. Sesone anakku sing dadi dalang penabuh ya anake wiyaga-wiyaga iki. Ha iya. Sindene ya anak sinden-sinden iki. Mas kula pun mboten melu ngoten nggih skrepo kula. Oh, sampean ora ndek anak kok. Iya, ya wis. Nek kula nderekke ngoten pripun nderekke putrane jenengan iki? Wis ora sah malah ngreget-ngregeti panggung. Ya ngewangi-wangi nyimping napa-napa ora kudu lho. Ngewangi menika ora kudu ning ngarep ning mburi kelir ya ora apa-apa justru peran-peran anak kula iso mayang niku sampean paling wis umur 80-an wis ora kalap sae miti-mito. Didandalno dipupuri ya gogrok wae. Kejaba nek diplester raine. Nggih kula ngewangi donga mawon. Ayo Truk tetembangan sing kepenak Mbak Mimin yo men karo ngaso ya. Oke sinden-sinden sing urung iso diaturake kaya to Mbak Orisa ya. Oh wis ngarani ana ri kuwi. Apa jenenge landhep mergo ri kuwi nek nyocok sikil ngrekoso. Ya. Sawi keindahan. Ayo. Ana ri dalam sebuah keindahan arti Orisa. Oh iya. Nek ika kuwi iki kuwi kathok. Ika mesti kathokan. Ha iya. Lisa, li wis ngarani asale. Asale sapa asale Lisa wis kok Lisa kuwi sama-sama dadi iso dadi Lisa iki mergo li dan sama-sama. Cinta tawi tahu. Iya. Dadi iso malahi cinta karo tahu iso malahi dadi cinta kuwi mau. Tatin tawi wedhus tin ki gembel. Ya nang bareng tatin to elek-elek ora. Arep ayu ning jane wedhus gembel. Ya. Ayu wis ngarani jeneng. Netinet iki keplenet.
Nek di planet TV kuwi gemati. Iya. Nadane di planet isih gemati kuwi neti. Wahyu, wah kuwi endah, yu kuwi wedok, endah dalam kewedokan. Iya. Prastiwi, pras kuwi ngethoki apa-apa. Pras Prestiwi kuwi wedok dadi arep wedok ning Tegelan. Oh. Prastiwi. Ayo padha ditembangake terus. Iya, tetembangane apa ning ayo manut tetembangane sing disuwun karo Bapak streaming kuwi. Iya. Sapa nyuwun suarane sapa? Nyuwun suarane adik wedok Mbak Orisa Widyasari. Ya. Widyasari wi wedok dia wi bioskop. Kok Widya kok bioskop? Wis tau ngerti urung bioskop Widya lho mbiyen cedhak Soboarsono wae lho. Alun-alun lor ngetan sithik dalan Ibu Ruswa. Wah, 3.500 iso ndelok gairah dalam semak-semak. Ayo. Senenge ra jamak-jamak. Iya, Mbak Orisa arep nyekar apa? Apa? Cineman, Pak. Ya, jineman. Nggih. Orisa ki nek nari jan jineman, Pak. Monggo. Ya. Ayo ditari ngono wis ora iso nolak. Ha iya. Jineman, Mak, nggih. Ya, jineman apa? Klambi lurik nggih, Pak. Klambi lurik. Ya. Ling dodok ki ra bener kotak. Bener black. Ya, klambi lurik. Nadane bergasih. Ya. Kudu kuwi kok. Kudu kuwi. Wah, suarane yo apik. Wah, ya wis. Piyai Putri nek dadi sinden pasuryane disawang yo kepenak, suarane yo apik, wis kurang apa meneh. Ayo piye to ya Bagong. Sinden wis disawang ora kepenak. Suarane mletho. Ndekno nganggo tikusan dhuwure ra jamak-jamak. Kaya kaya pasang pondasi. Yo. Ana Pantas luwes polatane. Dasare Mas nang kiring seripat seripit Ngapae? Orisa nembang kok tangane karo ngene-ngene iki kuwi ngeteki Rama. Bola tane. Oh, dadi meni ramane aja kebablasen aja. Karang sinden ki ciri khase dhewe-dhewe. Heeh. Ana sing mejeti jempole dhewe. Gunas bicarane. Oh. Ana sing karo ngucel-ucel kacu ya. Iki dong apa ya? Ngucel kacune dicekel karo ya Mas bicarane. Heeh. Ayo. Karo ana sing demeki dengkule kancane. Iya. Ayo werna-werna. Heeh. Ya dilanjut Mbak Orisa.
ya rada gratu-gratu menawa rada lali sing kendang. Ha iya, singketan Panamayu ra ngurus singket. Omong apa rek? Rasa cetha ya ora apa-apa. Ya, gendi sapa saiki arep kepareng nyekar. Ya Mbak Ayu Purwalestari ket sore mau rok krung-krungu suarane ning mambu kringete. Ha iya. Coba kaya ngapa? Nyuwun suarane Mbak Ayu Purwalestari ya. Mangane wis entek akeh kok. Mbak Ayu iki karo garwane trio lho. Trio pripun? Nak guyu yo bantere sing kakung ya itu dhisik apa ya ketularan bojone le guyu kok. Lho. Ayo sing jeneng wong omah-omah ki mesti ana sesuatu watake sing lanang iso ngenggoni sing dadi watake sing wedok dadi watake sing lanang. Iya. Mergo srawunge iki lho, terus srawunge iki bu anu campur terus ki ya iso kaya ngono. Iya. Umure dados meh imbang ngoten nggih dadosan. Kali sinten? Mas Keswan kali Mbak Ayu ini padahal jaraknya kan tebih. Ning dadi kok ketok meh kacek setahun 2 tahun ngoten lho terusan. Ah emang sampeyan sing mripate kurang cetha. Lah pripun tok kleru? Oh ya tetep ketok bedane. Iya, jarake yo adoh. Jarake yo adoh. Apa Mbak Ayu ki dhisik kilap ya itu Mas? Ya ora pancen yo tresno sejati ngono kuwi. Pangorbanane yo gedhe. Ya arep entuk ayuke direwangi lara lopo paribasan gayuh wayu cakraning mrat. Tapa ning wana Krendayana 20 sasi suwene. Ha iya. Mula ya ora ana nek saiki mulya wibawa bareng kenjingan wayu cakraning mrat. Iya. Ya ora apa-apa. Kabeh-kabeh ki sing jeneng ngarep judu ki pengorbanane ya luar biasa. Mula mau Mbak Mimin ngendikake nek Kresna iki karena pengorbanan. Ah iya. Niku pengorbanan apa disengaja kok nek. Apa? Ya Mas Keswan niku nganggo 20 sasi bareng niku disengaja apa pancen pengorbanan? Pengorbanan, mujudake pengorbanan. Nek ora pengorbanan nang lamun bisa dijodokke. Iya. Arep kaling-kalingan jeruji bersih. Ha iya. Malah mang cetak. Kudu kene kaling-kalingan gunung apa kalingan samudra kok jeruji bersih. Zaman milenial kok nggih. Sias kene Bang mboten Pak. Jineman apa yuk ayo. Apa jineman apa? Apa gelandangan. Sinden apik-apik ning luar Jawa ming jaluki gelandangan. Ya ora apa-apa. Monggo. Napa nggih Pak? Ya mamano. Langgam nggih. Langgam ya kena. Rengu yo, rengu. Iki ngapain, Tro? Wong guyu ora entuk ora. Rengu. Jos langgam rengu mesti apik. Rengu nggih. Sudah Pak. Ya, buka bukune. Heeh. Buka bukune kacamatane aja dibuka, ora cetha. Nggih, pun. Ya. Mama nise marati Si kuning lho, seriuning kok si kuning. Aku saiki nek prihatin rasa ado-ado terus. Wo, kungkum nang kali kuwi. Oh iya. Ah, lha aku wis medhun kono plung. Heeh. Dek marang jemaah kepungkur tanganku lak leboke nang kali blu. Munggah entukake. Waduh. Apa pancawarna? Weh lampuh. Selasa kliwon wingi. Heeh. Aku nyemplung nah, tanganku lak leboke ngon banyune bles ngono. Tak angkat entuk keris. Oh, luk telu. Lho. Ming cendhek. Ah iya, kerise cakel. Wah iya. Tak rangkani.
malam Jumat kliwon wingi nyemplung mrau. Tangan kok lebokke banyu blung. Heeh. Ngerti ra, Truk? Entuk emas batangan aku. Mosok, bareng tak remet ajer. Belek. Oh. Kalau tak goleki tulisane kok ora ana, cap-capane kok ora ana. Kok mung cap Lombok. Ah iya. Sing itu Pancawarna rada masuk akal. Bar sing itu Mas Batangan langsung kok. Weh lah tak angkat ki ya wutuh e. Sampeyan iki but emas aku peteng to. Lah kok enten mereke Lombok rawit bas. Tungane lah. Ya. Kandas luas wirat Mas Batangan sekolor. Ya iya. Ora mungkin saka kidul. Apaan? Montang manting Jogjawates. Sing montang manting Jogjawates sapa? Aku Wah iya. Anggepe dumeneng jero anggere wayangan kok njuk bagian panjaan. Ora nabuh, ora ngrekoso. Iya, ning jare jaman kowe lara kae nangis. Ora butuh air matamu. Ya. montang manting tanjana mula trembelane ngopo iku mula kok teka-teka wae walang sangit ki jebul ming do semaput to. Ora mati ya, semen. Ki do klugat-kluget. Dipecet. Men mambu. Kang Masira Dewang bagus Gampang teman hamba beda meneng-meneng sing streaming iki kadang kala sok ngapusi lho, Tru.